Mau masak buatan purun negeri. Joko Daniel MK mahasiswa Gajah Mada Gajah Mada sekolah Gajah Mada. Kenapa sih? Aku wis lulus le sekolah. Wis lulusan wis. Iya. Lah saiki aku janjane iya. Arep kondo karo bapak ya aja nesu ya, Pak. Ngomong apa sih? Sarane aku wis gedhe. Iya ngomong bae. Saiki aku ki wis duwe calon. Oh iya. Duwe calon ya? Iya. Ngomong apa sih kok iki? Apa sih? Kok wis ngomong apa durung? Wong aku memang ngono kok. Bener bae sih nyong ora ngrungokno ya. Aku wis duwe pacar. Alah. Wis duwe pacaran? Ya, sese di sekolah kok ngarep pacaran ya. Ayo wis lulus, Pak. Oh ya wis lulus. Nah, engko duwe interan kaya kowe. Malah iki mengko arep tak kon mrene. Arep kon ngene. Tak kon ketemu karo bapak. Lah wis gampang kok ta. Wong e pancen ora sepiro bapak. Iya. Ning sugihe. Ya wadon. Wah, bapakne iki. Oh iya ya. Calon bojone nyong ya wadon. Oh iya ya. Aku percaya. Iya. Pancen kadang-kadang yen sekolahe pinter arep ngarap bojo sing kaya apa pendek entek pawiti nyong malah gowo batur engko men dinggo sijak sapa iki jenenge bature Cidakin ben kok bature kanggo lika bature nggih wadon lanang wong arep dicetok aku kulo lanang karo lanang sik kepriman lah kok ta yo ora dipikir apa men perenggan kulo mung pasrah iya ramane jenengan ya alan-alan rupa-rupa apa nggih digolek-golekaken melas. Iya ya. Lah iki anu ya, aku tak pesen makanan mung yeah, calon mantune teko ngene. Iya. Yeah. Mula mosok bodoh. Iya, ya iya ya ya. Anak sampean teh golek bocah. Lah ya kuwe lah yang zaman sekiye kaya kuwe ya ramai itu maning kemien dan manit karo wong tua yud kaya siapa kim? Wong ngadur sabun apa? Ya orang-orang tuku sabun buatan tembak sabun ini kaya majikan kula kula nubun. Oh kaya ini tamu oh dian. Anu kula nubun kula ngurungokakan dia mau suat sabun. Eh buka lawang eh buka. Lawang apa wong lagi erku mat sawan celenge wong lawang-lawang dibuka kok ngeden-ngeden lawang oli dibuka ngeden-den sing buka bemelu ngeden saking lawang abot oli dibuka ampun mali-mali sampean nge nge nek lawang dibuka sampean ampun segian lawang nge nyun tangapun ten pak. Kowe ya, nggih. Sapa sih kok? Kula Peang. Peang ya, nggih. Lah, sekang di sik kowe? Kula badhe tanglet. Napa niki daleme Joko Daniel MK napa? Oh, Joko Daniel MK ya, nggih. Oh iya ngene, mak iya. Nggih, matur nuwun. Iya iya iya. Kula apa sih? Kula niki sik tekangken teng majikane kula. Kon ngapa? Kan golet daleme niku Mas Daniel nggih. Oh iya panjenengan main kene. Dadi mbutuhaken karo Mas Daniel ya. Nggih badhe pinanggi wong kula sing dekengken wonten majikan kuda. Lah siki nang ndi majikanmu? Wonten wingking. Oh iya. Kenyong arep sarap disit ya. Kepripun? Arep sarap. Arep sarapan disit niki. Wong kula niki dayo sampean ajeng sarap nggih mrika tekepenak lha wong arep sarap kok
niku pamit kali dayoe. Wong mbok mambu kaya gue tuli. Angger mambu nggih denget kados niku. Ora usah dibantah sih dingedhek Pak Komawi. Nggih, nggih, nggih. Iya, nggih. Lah niki sinten niki? Kuwe Batire Inyong. Nggih. Ya ngono kuwe rembugan disit. Nggih. Sampean niku anu napa kancane ngriki napa batur napa tangga napa ingon-ingon sampean kok takon merembet-merembet sih lah kula wujude napa kok dianggep ingon-ingon lah sampean sih jajal sampean ngepripun tiang pundi niku wonge sinten sampean nggih wonge dhewek. Bukan wonten sing duwe sampean? Wonten sinten jajan? Rama Biyung kuda. Rama Biyung sampean ning sore taksi. Syukur nek sore. Ajeng dinapakaken. Nek sore ajeng kula rucuh wong tua sampean. Seseke wong nyalawati sampean napa ning ngriki sampean. Lho niki carane rayate. Oh rayat lah ya. Mungkadaran rakyat deko guling ngomong kaya sing di umat gagai sampean kali kula niku kelasnya jungur kuda duh, jungur napa jajal sampean? Sampean rakyat kula ngirebang niku tunggal seblok tunggal seblok sampean ku kohokiki kohokiki guling ngomong ku.